Salamim Abrakadabra. Akeh ta. Sangane aku ra enek. Saiki diwaspadake, digateki. Lor karo kidul. Lho gak dhewe-dhewe, Mbah. Slametane apa? Lor karo kidul iki slametane padha. Kok padha? Nah, ya kuwi slametane lontong. Lontong. Jangane orem. Jangane orem. Ngerti jangan orem-orem. No, jangan orem-orem iku ora beda meh kaya jangan padha mara. Tahu tempe gede-gede ngono kae. Ning iki ndukure iki enek cambahe. Mbah. Lah kok lor kali kidul mboten wonten serabine. Lho, tetep enek serabine ngawur tok. Lho jare lontong ambek orem-orem. Piye? Katutan iki serabi iki ngatuti petang nggen mau. Ngarep mau ki ngrungokke apa kowe iki? Begejekan ae. Kowe lek jajaran nek dolah ya ngono lho. Cuma marah Mbah, wis bengi aku lali mau soalé. Mamlo dikon nyatet. Kreditane nggo catetan kok. Cek gak lali kok ya. Kowe ilmu tunai kok ora nggo catetan. Iki lontong. Lontong. Iki saka sego sing dibungkel godhong. Iki dadi simbole mayit. Lah kok saged? Wong mati. Wong mati iki dibuntel kaya lontong. Mayit niku buntel lho, Mbah, tapi wonten anune, Apa? wonten taline nggo-nggoan. Lontong lak mek isor mek dhuwur tok. Iki dadi simbol. Wah, wis kan simbole kaya. Buntel iki godhong. Tegese awake dhewe iki kudu dong, kudu paham. Paham? Godhong iki godhong gedang. Dang. Awak iki sinau ilmune gedang. Mamule lek wong mati iki dianu awake anyep kaya debok Bosok. Nah, Tepok gak bosok ayo anyep. anyep kaya debok. Nah, debok iki enek lapisan-lapisane. Tegese awake dhewe kudu sinau kaya gedang. Gedang iki bisane dikethok, bisane mati yen wis metu hasile. Mamula sadurunge mati awake dhewe kudu akeh manfaate, kudu akeh apa jenenge tinggalane. Nah, ngono. Nggih. Lah bungkusane apa jenenge gedebok iki mangko. Aku tahu diajari kongkon ngethok gedang terus buka. Debok iki ternyata enek 20. Apa nih, Mbah? Lapisane debok iki kan berlapis-lapis ta. Nggih. Iki sampai sing jero iki tane enek 20. 20 iki simbole sipate Gusti yen cara agama. Allah wujud kita mbak kok mau DSB. Nggih. Nah, ning manggone wong Jawa 20 iki mapane aksara. Aksara iki jenenge huruf. Huruf iki iso diarani urup iki cahya. Sajroning awake dhewe urip iki kudu jadi penerang. Menjadi cahaya untuk di sekitar kita. Nah, so kene iki mau jroning urip iki sadurunge dibungkus kaya lontong ngene iki mlakumu sing ati-ati. Neng disuko anasire geni tan liyane gudor entono anggone mlaku bertindak iki kudu penuh dengan daya semangat. Mamula geni iki dadi simbole semangat. Ning pon-pon ngono kae ning pekan-pekan olahraga simbole geni digawa apa rono-rono iki simbole semangat. Wes, Pun. foto jelas. Pun. Sing kono Pun. sampun ulang. Sosompan sampun. Lontong mau gawe apa? Gawe tahu campur. Aduh, pusing deh. Hubungannya karo tumpeng mang lho. Lah wis genah sih. Simbole apa sing genah? Genah sembule wong mati. Nah, jangkepane Jangkepane jangan orem-orem. orem-orem. Oh, jangan orem-orem iki. Nek anu iki jenenge desa. Desa. Heeh. Lah kok jenenge desa, Mbak? Orem-orem ombem. Ora-ora. Ora-ora apa? Aku ben ra ngantuk kok jembok. Oh, gladrane ngantuk. Ngene. Orem-orem iki dumadi saka tembung Orem. orem. Tegese
apa-apa marem. Apa-apa marem apa Mbah sing gare marem? Lho, hubungane karo lontong. Ning awake dhewe iki wis iso mematikan segala bentuk keinginan. Nah, ngarep mau tak kandhake. Iki duduk mati sak mestine. Ning iki mung sesinglon. Iki mung simbolik. Nggih. Nah, simbolik. Nah, iki. Awake dhewe wis iso mateni segala bentuk pepinginan. Nggih. Dadi nang kene iki apa-apa marem iki dumadine iki iso bedakne antaraning kebutuhan dan keinginan. Ngono. Cek ana gayung bersambut iki dijak omong-omongan ngene iki. Gak tau jawab iku Mbah. Jawab, tau campur. Memangsane aku mau. Ya arep. Ya heeh. Iya. Tegese awake dhewe iki jangan pemanisnya hidup, penyedapnya janganan iki mau. Koncone lontong iki. Nah, iki mau yen awake dhewe wis bisa mematikan segala bentuk keinginan yang termaktub dalam nafsu-nafsu 4 perkara. Nafsu-nafsu 4 perkara. Iki kudu dikekeri. Yen wong bisa ngremke ati, nerima apa-apa wae iki marem krana ora kedasaran nafsu, amarga wis bisa mbedakne antarane kebutuhan dan keinginan, antaraning karepe rasa karo rasane karep. Amarga apa ning kono iki kaya wanguning jangan orem-orem iki mau. Nah, wujude ya kaya meh padha karo si arani Jangan padha mara. jangan padha mara ning kono ki enek cambah setengah mateng. Cambah iki wewinih bakal urip. Tapi wis ketok nyata utawa diarani TUNAS. Tunas. Nah, awak iki bebakale urip sing apa? Sing putih karo godhong ijo kaya dening cambah. Putih iki tegese ngresik, ijo iki katentrem. Saka kono ki mau tegese awake dhewe iki ayo mangun matining pepinginan. Kareben awake dhewe iki nampa apa wae pepestening Gusti kanthi rasa kang marem, kanthi kebak rasa kang syukur. La in sakartum la azizanakum. Iku aja nganti awake dhewe sedih pun bertindak wa in kafartum. Apa iku Mbah? Aja nganti awake dhewe iki kufur. Kufur marang nikmating Gusti. Apa wae mangune. Senajan diparingi kahanan kaya ngene iki sajane yen digagas iki nikmat. Piye carane kahanan kaya ngene iki digawe marem, digawe anteng. Ora tambah diubah-ubah, nyalahne lampor, nyalahne demit pendosa, nyarane dayoh dodok-dodok. Ngono kuwi. Awake dhewe iki ayo wae cerdas. Dadi wong Jawa sing Jawa. Aja dadi wong Jawa dumo ketoke nglakoni wong Jawa ngarani wong malih marahi pikirane wong liya iki ora Jawa. Sithik-sithik gaib, sithik-sithik gaib. Sing nyata-nyata iki lho dinyatakne. Diratoni dhisik sing nyata-nyata iki ngono. Nggih Mbah, nggih. Lek ngomong alon-alon, lek ngomong alon-alon. Ora. Apa? Padha ra krungu ta? Talone. Terus apa? Lor kidul apa, Pak? Nah, saka kene simbole kuwi. Lah iki mati iku diujurne ngalor. Sikile enek ning gening kidul, sirahe enek sing gening lor. Lek sirahe padha karo sikile ana kidul berarti wong kuwi mati ketekuk. Ora weh, mlungker, Mbah. Nah, ning kono. Tegese ngapa? Siji, omah sing kidul ngadep ngalor ki pas sikil. Lah sing kidul ki dayane geni. Kuda rencana. Oleh mlaku hati-hati aja kesandung kuda rencana. Nggih. Nah, aja terus marang karepe rono dienggokno rene berjalan kepada tempat-tempat atau menuju tempat-tempat yang mengandung kemaksiatan. Nah, ke tempat perjudian, ke tempat haid. Nah,
Apa niku Mbah tempat hayu? Terus mimi cekok-cekok terus hai mlakune terus ngene iku lho. Nah, bedem. Aku wis bedem. Niku lho Mbah sing anggene bedem. Oh, lamun nyudu ding aku biyen saiki wis insap. Aku saiki ora tau mabuk mangsane. Nah terus kula niki mabuk lho. Nek pas numpak bis. Mabuk halal niku berarti. Nah, ning ndi ngono halal yo ora enek. Wah, wis aku ora omong kowe ning kale-kalean loro kaya. Nggih, Mbah lanjut. Nah, iki sing kidul, sikil, suku, cagak. Cagak iki lek nganti miar-miur, dadine yo sak sirah-sirahe iki yo miar-miur. Nggih. Nah, mula sikil loro iki jenenge cagak. Cagak urip iki jenenge suku. Ning enek badean cagak urip iki dudu suku ning mripat. Ilmu pengetahuan. Amarga lek mripate wis piye ngantuk sikile aras-aras senjak jangka. Ya. Oke. Terus sing lor papane sirah. Papane sirah. Nah. Papane sirah. Das. Mustaka. Pemikir. Ning lor papane apa mau? Lor papane mati. Nah, pikiran iki kudu dipateni saka daya-daya kang ala. Nggih. Sing merasuk ning kene dayane kabecikan. Nah, mula kok ning urip iki awake dhewe ora oleh kakean gawe pikiran. Ning kudu gawe rasa. Gak mikir ya apa lho, Mbah? Lho, maksudnya iki teko underane iki teko kene sing dipikirno iki rasa. Rasa sing tansah mengabarkan, selalu mengabarkan rasa yang sejati, terus tertuang pada sejatinya rasa. Nah iki sing disinaoni jroning lakuning urip ki mau. Apa lor karo kidul iki kok padha? Apa? Amarga sejatine lor kidul iki dudu kiblat, tapi poros. Lor karo kidul iki tidak bergerak. Sing bergerak iki bumine teko kulon ngetan, mula iki saka bumine bergerak teko kulon ngetan iki sengingine kaya ketok mlaku ngulon. Berarti yang berpindah adalah perputarannya ini dari barat ke timur. Ketika kita mencari terang. Ya tak? Nggih. Nah, kita mencari gelap dibalik dari timur ke Barat. Nah iki enek onca-oncaning dhewe mengko. Bakune ana kono. Mamula wong mati iki didepno ngulon. Ngadep kiblat miring, ora dilumahne terus diuruki. Mergane ngopo? Napa? Lilipan. Iya. Nah, neng ngono. Kupi iki dibuka, kupinya templek lemah. Karben krungu getar yang dari bawah. Nggih, Mbak. Suara dari lapisan bumi biar didengarkan. Kerendahan ngasor maksudnya ngono. Nggih. Nah, terus didep ning ulon. Ini ngene lho, umpama ngene. Oh, ngene. Nggih. Nah, iki ngadep ulon tegese ngadep Gusti, ngungkuri. Urip Amarga sing digoleki iki urip kang jati. Sing didep iki Gusti. Wong lek ngadep Gusti mesti ngungkurno urip. Iso mancik dadi ancik-ancik ning Kutha Rencana. Ora terus keblidong Kutha Rencana ora. Lah lek sakabeh iki mau kupasan iki mau didadekne siji, iki dadi srana kanggo nata korine. Sangit. Mbah. Lek slametan niku pas napa? Neng sing apik lek nurut aku. Ning iki ya enek sing dibarengne karo dina-dina mijile desa. Utawa dina pasaraning desa. Ning enek jamane Mbah Buya biyen iki kudu dilakoni ing pasaran Kliwon. Antaraning Selasa Kliwon karo Jumuah Kliwon. Malam ning Jumuah Kliwon berarti Kemis wage sore sadurunge magrib. Nah, kuwi malam Jumuah Kliwon. Terus apa iki, Mbah? Aku gak tau krungu niku, Mbah. Lah ya intine Mbah Buyut iki awake dhewe iki ora gelem crita utawa wis ini tidak tersambung kepada kita. Pas wonten wabah tok napa ya napa? Nah iki yang biyen iki digawe iki enek wabah, enek pagebluk ning kanggo pager. Iki kudune saben-saben ora ketang selapan pisan iki enek slametan sing kaya ngono.
Nggih. Nah iso iki ya bareng-bareng iki nuduhke guyub rukune. Ning krana iki saiki iki usum mabah, awake dhewe iki gak oleh berdekatan, awake dhewe iki ora oleh berkerumun. Ayo yang berkerumun itu adalah semangat kita, tekad kita. Yang berdekatan ini adalah kemurnian doa kita. Nggih. Semakin kita banyak berdoa, maka kemungkinan terkabul itu juga semakin Banyak. besar. Oh, besar. Ngono. Nggih. Dadi siji awake dhewe anggone nyelametke diri pribadi, nyelametke kiwa tengene, iki sakabeh kudu dijak ngeweruhi kareping urip. Nggih. Ya. Nggih. Sakjane kareping urip iki mung tumuju marang sing maha Kuasa keleke lho, Mbah. oh ya. Mau sing maha urip. Urip. Ilinga. Yen sajroning nglakoni urip iki awake dhewe pethuk kutha rencana tur bakale Mati. Dadi lek nek tembung mati, apa wae dalane aja wedi. Enek wabah sing kaya ngene iki terus nimbul kematian iku dalane pati. Nggih. Ya, Nggih. tanggung jawab awake dhewe sadurunge mati. Amarga lek wis mati iki ranahe takdir. Takdir. Nah, sadurunge nrimo takdir sing diarani mati, awake dhewe duwe tanggung jawab ngreksa uripe awake dhewe. Murih matine sempurna. Nggih. Ngono. Salah siji sing paling penting, iki penting. Sajroning urip iki sadurunge awake dhewe iki nimbalan karo dalan ngopo wae. Salah sijine iki ya sing jare mengakibatkan kematian ya iki virus kempit iki. Awake dhewe iki duwe tanggung jawab ngreksa kebagaswarasaning raga. Nggih. Menjaga kesehatan kemana-mana harus pakai masker. Masker, tidak berkerumun, cuci tangan. Nggih, Telung Mbah. M, 5M, 7M. Iki kudu diglobalne. Rasa kakek sak M. Napa? Kanggone awake dhewe cukup manut. Muga-muga iki iso dadi pencerahan tumraping awake dhewe sing ana kene, tumraping aku dhewe. Amarga nalikane cangkemku iki ngomong, Nggih. kuping sing paling gelis ngrungokno iki kupingku Dhewe. Aku ngondo ngene iki ya matur nuwun, ning iki srana ngilingke awakku dhewe. Ana kliru lupute, aku njaluk sepura sesuk pekumpulan diwiwiti meneh ning iki ya sithik ngene wae lek akeh iki gawe jum. Jum. Ya, gawe jum. Nggih. Wis ya. Nggih, Mbah. Akeh kabeh do bubar. Ayo saiki meneng donga, muga-muga awake dhewe diwehi daya kekuatan urip ing mapan kene. Berdoa mu